Pranata mangsa. Pranata yaiku pembagian, mangsa yaiku musim. Dadi pranata mangsa yaiku pembagian musim. Nah, ing Eropa, pranata mangsa kuwi ana papat, yaiku mangsa semi utawa musim semi. Ing mangsa iki akeh kembang sing padha mekar, uga akeh uwong sing padha dolan menyang taman. Mangsa panas utawa musim panas. Ning musim iki biasane wong-wong padha dolan utawa plesiran menyang segara. Mangsa gugur atau musim gugur yaiku mangsa gegodhongan padha gogrok. Sing kepapat yaiku mangsa adem utawa musim dingin. Biasane tandane udan es. Kuwi mau pranata mangsa ing Eropa ana papat ya. Banjur saiki ayo didelok pranata mangsa ing Indonesia, ing negarane awake dhewe. Pranata mangsa ing negara Indonesia kang duweni iklim tropis mung kaperang dadi loro, yaiku mangsa rendeng lan mangsa ketiga. Pembagian musim di negara Indonesia yang mempunyai iklim tropis hanya terbagi menjadi dua, yaitu musim hujan dan musim kemarau. Dene pranata mangsa miturut adat Jawa ana 12, yaiku mangsa kasa, mangsa karo, mangsa katelu, mangsa kapat, mangsa kalima, mangsa kanem, mangsa kapitu, mangsa kawolu, mangsa kasanga, mangsa kasepuluh, mangsa dista, lan mangsa sada. Jadi pembagian musim menurut adat Jawa itu ada 12 ya. Sing arep disinau ing kene mung pranata mangsa miturut adat Jawa. Yang akan kita pelajari hari ini di sini hanya pembagian musim menurut adat Jawa. Gatekno andarane, perhatikan penjelasannya. Sing diarani pranata mangsa ing Jawa yaiku petungan utawa pamerangan mangsa manut adat Jawa. Jadi yang dimaksud pembagian musim di Jawa yaitu hitungan musim berdasarkan adat Jawa, hitungan musim sesuai adat di Jawa. Pranata mangsa digunakake para among tani kanggo miwiti nandur lan digunakake dening para nelayan kanggo budal golek iwak menyang segara. Jadi pranata mangsa atau pembagian musim di Jawa itu digunakan oleh para petani untuk memulai masa tanam mereka. Juga digunakan oleh para nelayan untuk memulai kegiatan melaut. Sebelum melaut mereka melihat pranata mangsanya terlebih dahulu. Nah, jadi pranata mangsa atau pembagian musim untuk orang Jawa itu bisa dikatakan sebagai kalendernya para petani dan para nelayan. Ayo gatekno andarane pranata mangsa ing Jawa. Ayo perhatikan penjelasannya pranata mangsa di Jawa. Mangsa kasa utawa kartika, umure 41 dina. Candrané sesotya murca ing embanan. Mangsane gegodhongan padha gogrok, kayu-kayu padha pruthul. Wiwitane mangsa ketiga. Mangsa kasa atau kartika, umurnya 41 hari. Candrané, maksudnya candrané di sini adalah ciri atau istilah yang menggambarkan kondisi di setiap musim atau mangsa. Jadi candrané cirinya istilahnya adalah sesotya murca ing embanan, mutiara hilang dari tempatnya. Seperti dedaunan yang mulai gugur, ranting patah. Itu kan daun dan ranting itu bisa dikatakan bagian terpenting dari tumbuhan ya. Jadi seolah-olah seperti mutiara yang hilang. Nah, itu semua terjadi di awal musim kemarau. Mangsa karo utawa pusa, umure 23 dina. Candrané bentala rengka.
Mongsone lemah-lemah nela utawa bentet sakjroné mangsa ketiga. Musim karo atau pusa, umurnya 23 hari. Istilah yang mewakili adalah tanah retak. Ya, bentolo itu lemah, rengkok itu pecah. Jadi tanah retak. Mongsone musimnya tanah-tanah retak atau bentet dalam bahasa Jawa. Ini semua terjadi di mangsa atau musim kemarau. Mangsa katelu utawa manggasri, umure 24 dina. Candrané suta manut ing bapa. Mangsane wit lung-lungan nurut lanjaran. Wekasane mangsa ketiga. Mangsa katelu utawa manggasri atau manggasri umurnya 24 hari. Ciri atau istilah yang mewakili adalah anak menurut kepada ayahnya. Musimnya tumbuhan yang menjalar mulai merambat di lenjernya. Ini terjadi di akhir musim kemarau. Mangsa kapat utawa citra, umure 20 dina. Candrané waspa kumembeng jroning kalbu. Mangsane sumber pepet, wiwit ana udan nanging durung akeh. Sakweneng wit-witan padha semi, woh randu padha garing, kapuke mabul, palawija padha tuwa, manuk glathik nebo ing tegalan. Jadi musim keempat atau citra, umurnya 25 hari. Istilah yang mewakili di musim ini adalah air mata yang terasa penuh di dalam kalbu, seperti kita mau nangis. Di musim ini sudah mulai turun hujan tetapi belum sering, dan juga tumbuh-tumbuhan sudah mulai bersemi. Mangsa kalimo umure 27 dina. Candrané pancuran emas sumawur ing jagat. Mangsane akeh udan, akeh laron metu saka lenge. Tukule jamur terik, lempuyang serta kunci metu bungi. Manuk Sri Gunting padha muni sadurunge srengenge mlethek. Mangsa kalima umurnya 27 hari. Istilah yang menggambarkan adalah pancuran emas yang tersebar di bumi. Emas di sini menggambarkan air hujan. Di musim ini curah hujan sudah mulai tinggi. Biasanya disertai dengan munculnya hewan laron. Mangsa kanem umure 43 dina. Candrané rasa mulya kasucian. Mangsane woh-wohan nedeng mateng. Wancine nyebar winih. Usum udan deres lan embun upas. Mangsa kanem umurnya 43 hari. Istilah yang mewakili adalah rasa mulia ketika orang berbuat baik. Di musim ini, tumbuhan buah-buahan seperti mangga mulai berbuah. Para petani mulai menyebar benih dan curah hujan semakin tinggi. Mangsa kapitu, umure 43 dina. Candrané wisa kentir ing maruta. Mangsane akeh lelara, wancine ndaut lan nandur pari. Mangsa kapitu umurnya 43 hari. Istilah yang mewakili di musim ini adalah racun atau penyakit hancur oleh angin. Di musim ini banyak penyakit bermunculan sehingga banyak orang yang sakit. Dan di musim ini para petani mulai menanam padi. Mangsa kawolu utawa wisaka, umure 26 dina. Candrané anjrah jroning kayun. Mangsane kucing gandhik utawa kawin, ungsum banjir, glagah padha kembang. Mangsa kawolu atau wisaka umurnya 26 hari. Istilahnya ada anjrah itu tersebar kayun keinginan. Maksudnya di musim ini masyarakat Jawa mempunyai banyak keinginan atau pengharapan.
Ini adalah musim kawin untuk kucing. Di musim ini juga mulai terjadi banjir di beberapa daerah karena curah hujan yang semakin tinggi. Mangsa kasanga umure 20 dina. Candrané Wedharing Wacana Mulya. Mangsane gangsir ngentir lan garengpong muni. Banjir wekasan. Kembang gelagah rentah. Mangsa kasanga umurnya 25 hari. Istilahnya keluarnya suara-suara indah. Wedharing itu keluar, wacana swara, mulya itu indah. Jadi keluarnya suara-suara indah seperti bunyinya hewan gangsir. Di musim ini juga banjir sudah mulai mereda. Ini adalah masa-masa akhir terjadinya banjir. Mangsa ka-10 utawa Srawana umure 24 dina. Candrané gedhung minep jroning kalbu. Mangsane kewan padha meteng wiwit panen genjah. Musim ke-10 atau Srawana umurnya 24 hari. Istilah yang mewakili di musim ini adalah pintu gerbang tertutup dalam kalbu. Hewan-hewan banyak yang hamil atau bertelur. Mangsa Dista umure 23 dina. Candrané Sesotya Sinarawati. Mangsane manuk padha ngloloh anake. Wanci panen genjah. Woh randu padha mlethek sigar. Musim Desta umurnya 23 hari. Istilah yang mewakili adalah mutiara yang sangat disayangi. Di musim ini, burung-burung memberi makan anaknya. Mangsa Sada umure 41 dina. Candrané Tirtosah saking Sasana. Mangsane bedhidhing utawa adem banget. Wancine nandur kedhelé, jarak, kapas, lan wiwit garap tegal kanggo nandur jagung. Musim Sada umurnya 41 hari. Istilah yang mewakili musim ini adalah air lenyap dari tempatnya. Musim ini sangat dingin. Waktunya untuk menanam kedelai, jarak, kapas, dan mulai sibuk mengolah tanah untuk persiapan masa tanam jagung. Berikut tadi adalah penjelasan singkat Pranata Mangsa di Jawa. Sungguh disayangkan kini Pranata Mangsa nyaris tak berbekas. Salah satu faktornya adalah global warming atau pemanasan global yang membuat pola musim tidak sesuai atau sulit diprediksi, sehingga Pranata Mangsa tak lagi relevan untuk diterapkan. Namun bagaimanapun Pranata Mangsa tetap merupakan warisan leluhur Jawa. Pranata Mangsa menegaskan tingginya peradaban Jawa, tak hanya dalam bidang pengetahuan, namun juga dalam bidang estetika. Terima kasih sudah mengunjungi channel ini. Jangan lupa selalu menerapkan 3M, memakai masker, menjaga jarak minimal 1 meter, dan mencuci tangan dengan sabun. Juga jangan lupa untuk selalu mendukung channel ini dengan cara klik like, subscribe, dan share ke media sosial kalian supaya video ini bermanfaat untuk banyak orang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.